Ite lho. Tak jejegahmu yo. Ora dimare tak su. Iki kono yo, iki ngisor lho, lha kala, kono kala. Lah iki kono ki kowe le. Botone. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh guys. Ya, ini ceritanya mau hari duren. Guys, nanti vlog siang hari ini ditonton lagi keseruan bos. Kesulun. Ya iki lho ngaret lah sak menake. Ora kok. Ben. Butuh tipe. Ben. Nanti toh. Ya aku yang manut kowe kok. Iki suket dat, ya sak bangkean lho. Terus suka iso kaya Sak di sini di pos. ini malah ning kono ki lho. Wis yo ngaret apa ning kono kuwi lho kok. Dari ini lo ngaret amor kok. Lah, halo ah. Waduh apa tek mangane boret barang. Nyocot. Jangan nyotot jere. Ngaret aku sampean. Kuwi tuwek le, salah. Jawab apa? Dosku ki Mas. Mbok padakne dosmu ae to. Kodus kecentet lho. Ngawur. Kodus kecentet cerewet. Mosok ngono wae. Wis mbak tukune 500.000. Cantelane wong lewe iku dibacok bongko. Lah iki arek dia. Iki sontone rono ki lho piye? Aku golek. Ngono. Anggite arep pegi pin ra oleh. Dibacoki wong, dibacok dhewe terus piye? Ngene iki rak loro dipek sitok ae, telu iki dipek sitok. Dadi semine ben apik. Iya. Ngene iki sitok sak pang maksudnya kan loro. Tak pangon wae. Itu petis dibacoki wae lha iki ketok kene ae. Suwen. Malah ngentekno apa-apa. Nek lu malah jaranan Nek dos iki pin pakane ngene iki mati. kok iso? Mati gak doyan kok. Bisa dos kanu. Dos arep mati. Eh, Dituku. ngawur. Yo tanah fakta lho. Kok iso? Malah dipeki dhewe iki lho. Peki munyuk. Jera lah dipeki. Tiba dibacoki wong. Malah dipeki upek dhewe. Ya sing bacok ya kowe dhewe kuwi to kok. Iki lho ngaret apa campur aduk iki lho. Ngaren campur aduk. Duyan. Mbok blithuk ya. Iki kaki Mas. Ngene iki duyan, tetuk-tetuk. Terus mbok blithuk ya. Masa wedhus mbok blithuk iki. Sapa, Dek? Endi wae? Masa ning dhuwur kono wae. Wis bro, dilanjut kono bro. Arek tekane karuban. Tak kira munggah rono ya, Bro. Pak Rene. Oh, anak sih kok ini. Poso. Kita bengak-bengok kan malah. Hei. Ya. Sana ya. Ya. Lagi lu bacai. Jadi golekan. Menang ae gitu ae. Wajah. Iki bisa dong. Mos. Apa nek dosmu kita gak doyan. Kadunya yo, Bet. Rewet.
Tela dak mulai. Nutut iki ya. Ini apa nih? Ada kono kene malah tapi gampang. Mas gak cuma telana supaya telo yo ben. Terus wis kadian pakane ngono kuwi. Sepeteng wedhus urip ini ya. Kok urip pedhut kok. Coba sare iki betul-betul iki, Bro. Pedhut iki gantian. Mulai suket sepi, Bos. Sak gowo bias nutut iki mlayu. Tak golek ora enek wae mandelik ning kene. Wis suwe kok. Tak kira ning dhuwur kono. Tadi lereng. Oh iya lereng tenan ngene Pak. Lombok kowe. Wong wis seru. Aku kuwi lho. Kowe nyapa melu-melu kok. Ya aku wis telok. Ibu gone wong. Lagi apa ngetoke ngapa jangan ngawur. Ngawur nani. Ora iki ndawon kok. Sopo neni? Ngene wong akeh he. Akeh kok. Nani yo ngalih kok. Ora ro lek. Piro muse kipir ya? Enggak kira sawe mbahku we. Lali ya. Sepete gak konangan gak apa-apa, Bin. Ini akeh dadi pak iki kidul lho. Wah, iya lagi lu dong Nelo. Radio kok langsung dijeblok kok. Enak kuwi terae. Nek pengen enak kabeh ya dicolno ben mangan dhewe. Gimana rene kok video sih? Ya jujur ya. Iya. Jujur akeh nih, kidulmu sapa tenan Jokowi lah. Apa? Kilo. Lho. Tutup. Malah bacok jagung. Mekan iki musuh iki. Sponsor aja dari rene. Kok yo iso ora ngono. Duri. Ya. Gampang, Pak. Iki lho malah jagung loro iki lho. Titik, Bos. Oh. Titik yo men. Mosok men. Men aku titik dino. Beben tuku titik nang nggon bebe piye? Aku ora tau. Wis bae kok ngaweh ngopos kok. Kowe dipateni kowe engko. Sopo mateni? Apa ora kalah? Gel, Pak. Gel ya, Gel. Lah malah kon deli. Apa nang papa to, Bin? Gel ya, Gel. Wis lah ketok-ketokan bongkotan iki. Kumpule bongkotan iki. Diamuk yo gak ero wong. Yo, Ben. Beh, kok ngene bro ngene. Mbaon. Panas kok ngene. Lah kok enek wong deli iki lho. Poso lho kene. Oh. Aku yo poso dek ngene iki. Kameramen to. Ini ae. Iya. Lanjut dong, kok seneng bro. Cek kuwatel kok ngene iki lho. Ben mandem dong. Entuk apa, Bin? Ngarete. Biasa. Iki kita tak waplok nang. Ora apa-apa wi. Piye? Iki kadian ngono kuwi. Oke yo iki. Wedi ngapa? Oh njaluk ngundamu karo kowe. Jadi mau dikekno. Lah mau jare bokon menek gedhong nongko gak gelem ngapa? Tawone cacak. Bantal kok. Masa wedi tawon Pak? Tawon dulu.
Tawan bias kae. Iki yo enak ya. Licik. Saiki licik saiki. Kowe arep ndrusek nek kanca ngono ro. Ayo ben lupa. Iki lho. Iku yo entek, Pak. Pin. Entek pirang dina sedina. Wah, yo bakane sore tok. Nek Iki. Wedhusmu pira ta, Pak? 7. Lah kok 7 kok ngarete sak upil no. ayahe. Enak ya. Wah, ya mulai. Pulang dari Kalimantan. Dia. Buat tambah gak pin. Pulang dari Kalimantan, Jo. Wah. Makane mancing dek kenane. Pokoknya Damil kok. Jamil. Biasanya L kok. Saiki apa? Pokoknya biasanya L. Saiki. Rasanya pokoknya Damil Gila. kok. Ada pendekatan ya? Yo, alhamdulillah. Hei ada ya, Pak. Ya Anda, Bos. Ayo Anda ya. Neto. Ya. Mikir montor ini kerjing. Sampe iki kan sik ketau. Buka ya kene kana yo, ngas-ngasan. Delep ta pakmu? Kuwi wae dhewe montor kuwi kejar mlayu mulai. Nyapa ki sawen gleng lho. Mau kira maling kan. Dulur dewi, kanca dewi. Tak cedasmu kok. Saithik lho. Tak cedasmu yo. Ora dimare tak su. Iklim kono yo, iklim ngisor lho, lah kan lho, kono kan. Lah iki kono ki kowe le. Boten e. Pero kok ora ana malah.